Giong Audio SKM Production. Kok enak ya Mas One ya Mas? Wah, sapa dulu juragane? Sapa? Itu tresno disekseni lintang-lintang ing tengahe ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi Bapak Ibu nambahi kekesing ati iki pepujan ati neng gendi ini Mas wong manis sing tak anti-anti bersama Dedek Nia Gornia ada Pak Ramlan si cantik dari Jakarta MC-nya Indonesia. Wong bagus ojo sira nelongso ora aku teko gendong tresno lelangan asmara gawe sewu rasa tambani ati jiwa Mas tentremno atimu aku sedih ngerti seliramu ku bisa ketemu tresno suci mandio rahayu Fotografernya dari apa ya ini Mas? dari tadi pagi. AMP Ini tau AMB ya, thank you AMP fotografi. Matur suwun Mas. Disekseni lintang-lintang ing tengahe wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekesing ati iki pepujan ati neng ngendi Mriki Mas. duh wong manis sing tak anti-anti wong ayu wong manis kegantilan ning atiku pujaan hatiku jantung hatiku belahan jiwaku Wong bagus
aku setia ngerti sliramu ku bisa ngetemu tresno suci manggi ora ayu ngono ya tresno suci manggi rahayu matur nuwun sampun tigang lelagon nggih iya diajeng ora Pak Ramlan nggih matur nuwun matur nuwun berkenan untuk istirahat sejenak Dedek Nia Kurnia. ya Allah sejak kapan lo kamu manggil aku Kan Dedek masih mengharapkan. Tadi dia kan bilang, mbok ting teluwe kuat. Kelingan ora Jan, ting teluwe kuat kok. Iya, kapusan janji, tato, patah hati. Dari juru parkir, kita kasih yang patah hati dulu. Ya. Baru